Lispet Jordi, dis na Granlanti Coranti, pristei fu Communicatie Dienst Suriname. Cumanengan kanggo raad internasionale sanksies ana dina Kamis tanggal 28 Oktober taun 2021 wis ditetep ake dening Bapak Presiden kanggo wektu 3 taun sing bakal tumeka lan warga-warga saka raad internasionale sanksies sing padha melu tumeka saka macem-macem institut dalam negara Suriname. Verenigde Naties taun kepungkur ana ing resolusi kanggo organisasi-organisasi lan pribadi-pribadi sing padha neliti kejahatan lan kanggo merantas financiering. Songko dasar iki negara Suriname wis netepake hukum lan saiki wis digunakake. Pemerintah Suriname nyumbang negara Jamaica karo vaksin Pfizer iki kanggo perjanjiane lan panyuwune dalam rapat ketua-ketua CARICOM. Negara Jamaica duweni kekurangan kanggo vaksin lan ora bisa duweni kanggo sak perlune. Kanggo iku pemerintah Suriname bantu negara Jamaica. Bapak Menteri Amar Ramadin songko Kementerian Volksgesondheid anggone matur kanggo ngenceng ake tumindak iku pemerintah Suriname nuduh ake posisine ono ing dalam wilayah. Kustwacht Suriname peparengan karo counterpart Guyana bakal meriksa kepriye ono ing tembe bakal hubungan kanggo merantas songko gabungan tantenang ono ing saben liyane zona maritim. Wis ono konsep Memorandum of Understanding kanggo hubungan sing bakal diatur ake dengan negara kalorone iki. Iki hasile anggone rawo tepangan karo Kolonel Jules Skater, songkohiani se Kustwacht karo Mayor Raju Bola, Wakil Direktur Kustwacht Suriname. Lispet Jordi, dis na Granlanti Coranti, pristei fu Communicatie Dienst Suriname.